Wis siap, Bos? Siap, Bos. Siap. Arep nedi ta? Melu nang sawah. Anu golek damen. Ya, dudukane piye siap e? Ya. Mbah Won? Bagus? Bagus. Ayo. Ayo. Ja. Ja. No. Ko. Jangan lupa. Jangan lupa. Di subscribe. Subscribe. Channel-e. Mbah Dalang teman. Mentir. Oke. Oke. Ya, Jess. Gue kan numpak motor aja pulah-pulah lo ya. Iya. Siap, Bos? Siap, Bos. Oke. Gue iki api-api karo godhog jagung. Kobong ya cuma lapu. Heh? Kobong. Sing kobong apa nih? Kebakaran yo. Ini kebakaran. Ini karo bakar urik oleh jambu mete. Gua apa melu nggo? Hah? Larung iso juken noe. Dang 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 dang. Api-api kadem-kadem. Aku senengane ngono karo bakar bakar telo, bakar sapah ngono karo api-api. Kena ngapa nangis tangane? Kena geni ya? Rai so, kayu rusak, apa? Mesikomis rusak, segotok karo kayu ae. Tak perlu kengkel tak duduk lu semua tengkolan. Yang disekan ya. Lawat kan. Lawat kalau sambung ni rasanya. Rasanya sekolah goreng lo. Goreng lo. Jadi aku tak tinggal tunggu apa. Tengen, tengen ketengen. Jadi tunggu nak masuk kan dia. Kau dah pernah. Ya, goreng sekolah kayak gerayak gerayak kayak kok. Lawat tak perina. Nah lo, ayat lo. Apa yo lontain wong apa sapa sapa ora tau nama saya pas ke rumah sakit terus pelayan-pelayan raung sudah men jaring kok bar wudu kok bar apa luhur heeh bar luhur mbok untuk lamun nggih ora dipak bagong wis dirumukan karo kono gak sida gak sida iki gak sida ngemeki nek jare jare siki nek ora kemes jumah lan nek iki wis jumah to. Heeh. Oh. Mana ndak bakung ning nak lo merno bukan kali Mas Budi mengene senene pamit ben. Lah waliane kono apa ya ora enek. Ora kemis jumah. Lah ya wis pas kandha wong ora ya dunek enekne. Jumah karo kemis. Wis ben kok sore. Dimake malah mulyat ngene malah. Wong amuk dipai sesuk sesuk ya ben. Ngenteni wong ora wong mulih ae ngene kok sore malah ganggu. Jane Pak Kipit marit sik ngurang ngurang jaman itu udah nih usung usung kan tani langsung nih lapor rumah sakit di kubat ya kali ya bu ya cuma kok naik rumah nunggu sekarang nih kali ini jaman nih. Ya, ini Mbah Kasem lagi nyapu-nyapu. Eh? Nah, sawah saya ini bagaimana kita ikon gue lho? Tidak, saya ingin pak mana-mana ini. Bukan, ayah. Saya ini bongko nang sawah ini. Ana, iki aku mangkat iki kok wong wis teko utung sing neser. Aku langsung ngenteni nang kono, teko iku. Ndang, kok nang makan dhewe. Aku nek bubukan.
Engko mlaku dhewe. Ya. Lah polamu kae kok. Mboten. Jalur dit mbok sik, ndek iki motor mbek yeke-yeke ngono. Jangan jalur dit mbok sik. Nang. Nang kowe. Ngomong balene ne. Mbok e. Enak rambake sitok karo gedang yo. Kowe pilih numpak klenteng apa mlaku kowe? Jangan ngomong pisan kase, genahne sik. Takon duit sik. Nang. Dite kon? Piye? Kowe? Ndak jalan duit ta? Yo iki cepet digowo nang panas. Cepet digowo. Gowe ditinggal boke, go. Gak dijak ditinggal. Nang sapa? Ya. Kowe iki jek goleke sapa? Uripmu wis penak, wis wong tuwa kok seneng rekoso. Lah piye ya ini kok sebudal? Ya ngono lho kowe kare golek opo? Kowe iki piye? Nah. Nek ngomah godhok wetang, mbek wetang mangan sarapan sego tumpang uripe tenang. Lah kok rekoso ya ini nek adem-adem. Wong senengane kok ngrekoso awak ngono lho. Wegah ku ning ngono. Aku gak kare klenteng kok ning sawah kok lho, mesti mbaponi. Udah ngomah ae godhok wetang bleh pitik. Weh.